sampean? Nah, enggak apa-apa. Aja mirip sampean wis kadung kono kok. Ah, bakule melok eksis. Ngono. Nah, sampean brak pundi? Rukem. Rembang nggih. Sulang. Sulang. Kok mboten ngetol legong? Legen ya. Berapa biji? Iku saus sablay. Itu kasih 10.000. Ya, sausnya dipisah. Nggih. Nah, inilah mbaknya. Masuk TikTok mungkin kali YouTube. Nggih, monggo. Nggih. Nggih, sampean kok kono gak ketok nggih? Ndake dadi artis. Asik. Engko sampean di-upload ning YouTube nggih, gak apa-apa asik. Lah nek kono ketok sampean. Edisinya masih sama jualan nek Pantai Indah Layur. Iki le, mbaknya cantik-cantik dari Sulang. Mampir ke sostanya Mbak Kepo, dijamin rasa telur mantul. Inilah mbaknya. Lumayan iki dodolane, Mbak. Nah, cak nggo hiburan to, Mbak, daripada ngantuk. Dodolan hiburan. Ya, Gabut. gabut. Timbang di rumah tidur. Ya. Nah, aku nek kurang ya njaluk bojone le, Mbak, ndek bojo. Apa, Mbak? Kok meneng-menengan kok malah dadi apa, Mbak? Kok ngontene ora seru. Bakule tukang kepo iki, Mbak. Mulakno jenenge Mbak Kepo. Ayo. Iya niku. TikTok-e Mbak Kepo, YouTube-e Mbak Kepo. Wonge kan kepo. Jadine jenenge Mbak Kepo. Edisinya masih sama jualan di Pantai Indah Layur. Inilah mbak-mbaknya cantik. Nah, dari Sulang nggak bawa legen. Bakule kepengen legen. Asik. Yo asik. Yo. Sampeyan gak ketok, Mbak? Gak pengen Alexis berarti. Bakule tok sing eksis. Ya ora apa-apa le. Ndak ape ngolek si kacamata ya nggo liyane sik. Dek eksis engko piye neh. Ben terkenal iki, Mbak yo. Sampe pabrik sepatu, Mbak? Mboten. Kok kayake kok pabrik. Tok ngomong berarti. Pengangguran. Gak apa-apa, Mbak. Pegawene ngomong tok. Pegawene ngomong, gak apa-apa, Mbak. Njaluk duit bojone dikek bojone. Bojone ditinggal healing tapi. Kecerewetan sampean Engko sampean kecerewetan yo, wah bakule cerewet. Lah karo iki wedok-wedok iki iku, Mbak apa? Bojone iki gak ono ning omah kabeh iki, Mbak. Lele kok ndelok iku, Mbak. Kitab, Mbak. Ono, ngono Ono sampean kok. Nek gak tok TikTok ya paling sampean tok YouTube deloken. Kan sarkep sik ya. Ya, promosi ya mbekan ya. Ya. Nek pokoke nek gak sampean gak tok TikTok, aku ndek nenane mergo ditagih bocah cilik. Kan video kan ngono ku sing edit anakku, Mbak. Engko tapi tok omah. Lah aku cekelan HP malah delokku dracin kok, Mbak. Gak sida mergawe, Mbak. Malah asik delok dracin malah gak sida dodolan, Mbak. Dadi kamerae, Mbak. Gampang, Mbak, nek iso. langsung sisa nek iso ya oke ae. Oke, mbaut, Mbak, anakku. Tapi yo urung bayaran, Mbak. Bayarannya sing golek dhewe mesti. Ya, tapi kan manusia. Ya. Wih, do nekakno semuanya. Wih. Lah ya tau orang kue do numpak motore. Iya, kan rombongan tekangan iku lho, Mbak. Nggih, walah sampean iku lho glowing temen sampean terkenal. Kan paut tuh, Mbak. Nggih, gak apa-apa, nglencer supir lengganan ya, Mbak. Sampean. Mak-mak, iya. Lah niki mboten jenengan ratani. Apa? Iki, nunut iki lho. Nunut itu. Kan gak oleh nunut. Tak nebeng kan nebeng. Nah, gak oleh. Kudu tumbas dhewe, kan orangnya 3. Bakule sostal iki, gak uman. Bakule sostal kan dijamin rasa telur mantul. Ora rasa ayam, rasa telur. Agak rasa telur ya, ayame gak doyan. Nah, doyane telur. Apa mau sampean cedhek ya tak parani. Omahe sampean ado.
Wes malah gembriak iki. Engko sampean gembriak to TikTok apa YouTube. Menang-menangan gak enak. Sausnya dipisah semua ya. Maaf ya bakule banyak. Kok nak persane. Ya malah dia mau betul legen malah sae. Seru ya. Ya. Kan arene Insyaallah diparingi umur ya. Ya, semoga sehat selalu ya. Kalau kesini weekend aja ya. Kalau nggak weekend kan nggak kepethuk Mbak Kepo. Mbak Kepo kan lagi ngurusi anak. Ini liburan mau seminggu ya. Telurnya blodor dadine niki. Bakule kakean ngopeng. Telurnya blodor gitu dibenake ya. Ya, marai ket mau gak ada yang beli Mbak, dadine kompore rada mati. Engko nek tak panas terus panas, Mbak. Gak iso, Mbak. Malah curhat, Mbak. Enak ngoten. Gak kenal curhat ya, Mbak. Curhat, Mbak. Heeh, gak kenal lek curhat yo. Jarane telure rasa apa? Sestane rasa telur lah kok brodol aku. Iki mas ngono sing. Kabeh ape kok iki nang brodol ya, Mbak. Lah dadi ketok ya, Mbak. Sosis e yo. Mbak Kepo, melok kepo. Yo, ora apa-apa, Mbak, melok kepo. Marai sawanen mau apa, Mbak? Iya. Paling dikepuk. Sawanen wong sumber, Mbak. Wong sulang, Mbak. Jadi njaluk legen ora ono, Mbak. Wong sulang kaget sawanen. Jadi sawanen, Mbak. Ora apa-apa, Mbak. Edisine penting semangat. Tak lebokno malah dadine ngono, Mbak. Jos malahan. Jos. Dadene ben bicarane iki. Lah kan gak iso, Mbak. Dadine gak iso, Mbak. Nek wis mateng kan dimasukkan lagi gak bisa. Dadine amburadul. Yang penting wis genep Pak wis, Mbak. Ya, 20 juta, Mbak. Ya. Teman, aku di sekolah miyok kabeh. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa, engko bojone engko dipameri lho, Mbak. Dadine sak Mbak, tak glontar. Ben kaya wonge, Mbak. Glontar. Kaya sing tuku, Mbak. Blondur ya. Blondur lah piye. Sausnya dipisah ya. Maaf, bakule lama ya. Sampeyan gak pengen, Mbak? Gak patek. Ya, tapi sausnya pedes ta biasa? Gak, ini sausnya luar biasa. Ya, agak pedes biasa. Ampun tak pisah mungkin nek sampean butuh. Gak usah sebut merek gak untuk sponsor. Loh, jenengan nyebut merek bukan ana sponsor. Lho niki ngangge niki mboten enten sponsor, kula nggih gelem kok dikontrak kok. Ayo. Wis. Wis engko bojone dipameri iki. Weh, ditinggal healing sendiri. Lasem ya. Regane ada tuh kabeh. Ya, gak apa-apa lah. JS berarti. JS. LDR apa? Ya JS. Ya. Bahasane JS apa nih sampean? JS apa artine? Ora apa, Mbak? Janda sementara. Oh iya. Kan JS ya, kan jenenge ado-ado bojone. Berarti kan JS. Lah, berarti kan JS. Yang satu balik JS. Ya, wes semoga langgeng. Amit. Makasih. Dadah sehat. Dadah. Ya, dadah. Berapa? Ya. 2.500.000 satu tusuknya. Oh. Ya. Tumbas 50 ngoten lho. 50 nggih, dibagi berapa? Di Mon angger di nggih. Menika nggih Tempo mriko nggih. Tempo 3 sebo. Nggih. 3 sebo duan apa sing pertama? Yang mana? Menika tak dada, Mbak, nambah. Nggih. Dadah. Nggih. Mriku, Mbak. Di mana? Dadah sebo. Dadah ibu-ibu. Dari mana ibu-ibu? Dari Sedan. Oh iya, ibu-ibu dadah. Ya, inilah ibu-ibunya dari Sedan ya. Ntar ya. Sama di sini apa nunggu apa di atas? Di antar. Ya. Nggih, make sekalian nggih. Kan kok mbek iku ngono. Bu 30.000 50 niku 20 tusuk. 20 tusuk. Oh, 20 tusuk. Nggih.
Nggih, mboten nggih. Nggih. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layu. Ininya ibu-ibu dari Sedan. Mampir ke swastanya Mbak Kepo, dijamin rasa telur mantul.
Iya. Apa? Sosis berapa? Broken. Ya, 10 juta. Ya, rasa coklat. Coklat apa strawberry? Satu aja. Satu, pilih satu. Coklat. Yang ini ta? Ya. Ya, pas nggak ada toh? Nggak ada, Ibu. Niki sing 10.000 ngeten mau. Nggih. Rumahe pundi? Kembang, Bu. Oh, nggih, bakule kepo nggih. Ngeten 30 40 ya. Ya, bocilnya mau mandi. Ya, makasih ya. Nggih, hitung ya.
polahe ya. Wong ku nak dodol nang kono ketok rame. Kok rame kok. Takon kono. Aku ora ngawur iki. TikToknya Mbak Kepo dan YouTube-nya Mbak Kepo. Mbak Kepo itu. Sampean kok masuk. Kan engko ngupload nanti. Bakule yang melok eksis Mbak. Mbak sampean niku Mbak. Rumahnya Ketanggi. Ketanggi niku daerah Rembang ya, Mbak. Iya, tapi aku gak asli kono. Oh, gak asli. Bojone sing asli. Iya. Oh iya, bakule kepo tenan ya, Mbak ya? Iya. Ya, kan jenenge Mbak Kepo, Mbak. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layur. Inilahnya pembelinya, Mbaknya. Mbaknya main ke Pantai Indah Layur, belinya sostanya Mbak Kepo, dijamin berasa telur mantul. Kerawuk nunisan Mbak Eman Mbak, gak apa-apa ya Mbak? Iya. Ya, kerawuk nunisan sitoke ora normal. Grogi itu kon mbek wong Ketanggi Mbak. Ketanggi. Ketangi mbek Ketanggi beda ya Mbak? Itu. Ya, nek Ketangi niku situ ya, Ancur ya. Iya. Nek Ketanggi kan kembangnya Mbak. Maaf bakule terlalu kepo. Ya, kan jenenge Mbak Kepo. Dadine kan kepo. Awas lho, awas lho, awas lho. Nggih, lha piye Mbak? Jenenge Mbak Kepo, Mbak. Dadine ya kepo, Mbak. Nah, gak kepo gak enak ya, Mbak? Iya. Iya. Gak cerewet ya gak enak, Mbak. Mungkin cerewet iki sing digolek ya. Ya, Mit. Makasih Maksudnya ya aku ada. digawe tekan Lombok menurut. Kamu sini ya ada. Ya, dimasuk konten gue. Gini iki lho, kamerane ya. Halo. Lah. Halo. Ya, rumahmu mana? Rumahmu mana? Bogel. Bogel. Gambiran, Mbak. Gambiran, Rembang. Pamutan. Pamutan. Desane sing sampean sebut. Ya bakule yo plengak-plengok. Halo, ngono. Kowe masuk TikTok. Masuk TikTok iku. Iya. Ayo. 7,5. Iya, 3. Kawan pisan Ya, 10 juta nggih. Sausnya dipisah apa gak usah nganggo saus? Ora usah. Bukan usah saus. Gak usah saus dong. Enak ta no? Hah? Enak. Enak. Tenane. Yo, jauh-jauh ya main ke Pantai Indah Layur ya. Mampir sostelnya Mbak Kepo ya. Kepo ya, Mbak Kepo. Tenan lho ya, delok lho ya. Engko ke masuk TikTok ya. TikToknya sapa jajal? TikToknya Mbak Kepo. Ya, wong-wonge kepo ya. Ya, sik belum. Urung digawe mbake. Engko ya. Nggih, sabar ya, iki ibuke sik ya. Iya. Sik ya. Nggih, makasih nggih. Halo, bocil ya. Bakule tak melok eksis nisan ya. Malah lali eksis kok. Iya. Ben ketok jelas ya. Bakule kemenyek ya. Heeh. Tenane, ke TK besar apa? PAUD. TK besar. Apa yang naik kelas 1? Iya. Munggah nang iki abot e, Mbak. Mboten niki mboten munggah. Lah pripun? Selalu di dhuwur. Lah nek bensin entek. Bensin entek lagi baru medun, Bu. 1 minggu baru ngisi, Bu. Ngono. Nggih, full, harus full, Bu. Aku sakake bojoku, Bu. Sing ngunggahke bojoku. Nggih, niki alhamdulillah kula di rumah sudah ada punya lagi, Bu. Nggih, riwa-riwi ada, Bu. Aku mau kan ngedan-ngedono yo gak iso, Bu. Males bojoku sakake. Aku tok, Bu. Aku bapakku iku, Mbak. Pentol. Cilok. Cilok. Kula niki sak meten nek, Bu. Nggih, daerah pundi jenengan? Kula Gambiran. Maksudnya jodolane teng pundi mi? Nggih mubeng, keliling. Keliling. Kula nggih keliling e. Kadang nek mremo-mremo nggih tekan Doro Kandang. Nggih. Tekan Dindi. Pundi jenengan pop es?
Kula nggih niku es degan. Es degan. Nggih. Lah kula kok mboten pernah kepethuk jenengan Lah, nek teng Doro Kandang. Jero kandang niku nek enten selawatan. Kaya ketoprak ngoten. Nggih, kula makan. Nggih pundi no kok mboten paham kula. Ah, Kula nggih nek teng tulisane Doro niku. Kandang Gerobake kula tulisane cilok Napa? barokah. Cilok barokah. Nggih. Kula soalnya kan nek teng Doro Kandang kan derek. Nggih, kapan-kapan. Kula marai nek adu-adu mboten melok Nggih. Nek cedhak kula melok Doro Kandang, Bagan kula nderek. Nggih. Nggih. Lah jenengan nak tepang sing ning jeding niku Kak Kos niku. Nggih. Niku lak sedulure kula. Nggih niku nglayur nggih. Kula wis ndang aku. Oh, nggih, niku rumahe nglayur. Nggih. Nggih. Niki dua-dua berarti. Nggih. Sausnya dipisah apa mboten? Sausé pisan niku nek. Nggih, mboten napa-napa. Sausnya tak. Berarti jenengan mremo-mremo niku. Nggih, tekan pundi-pundi. Nggih. Tapi saniki pun dangu mboten premo. Nggih, kena apa? Lah bapake teng Sumatera. Ya Allah, sampai ditinggal merantau. Nggih, paling kula nek premo nggih ngejak rewang tak kalih. Nggih. Dan Niki usum ketoprak jenengan Nggih. nak mremo. premo denane Dhewe teng Klindon. mboten kula teng Gambiran enten hall. Tak Nggih. degan 15 siji. Nggih, mboten napa-napa jenenge cadean kok. Nggih. Tak degan sak men. Nggih, mboten napa-napa wong bapake jenengan nggih. Maksude garwane jenengan ditinggal, maksude lunga Nggih, kerja nggih. Lah sampean nak ngunggah ngedon kek pegel. Yo kalih nek enten tiang liwat tak pengken. Nggih. Kula niki teng dhuwur terus seminggu kula minimal. Nggih. Ndek wingi niki entek 60.000 kan tak resik. Nggih. Kula males Males ngedon kek sakake bojo kula. Nggih. Tapi kudune wong loro, Mbak. Nggih, nek mboten tiyang 3, setunggale nggandoki sepedahe. Oh, Nggih. Lah niki pedahe apik. Nggih, alhamdulillah sak entuk niki. Entuk jualan niki, entuk niki. Setengah tahun nggih. Nggih. Kula 14 tahun gak iso tuku Honda, Bu. Lagi iso tumbas. Nggih, ngempet 14 tahun, Bu. Gak wani utang ya, Bu. Nggih. Marai gak wani utang, Bu. Pomo wani utang yo gak ngarah sakmono suwene, Bu. Nggih. Tapi yo sepeda sing elek dienggo bojoku, Bu. Aku nganggo sing apik. Bojoku tok ngarepe pasar iku lho, Bu. Pasar Lasem. Lasem. Iya. Yo ngene iki. Iya, sandek parkiran mbek Aro Manis. Tumbas berapa, Nang? Iya, sausnya dipisah apa dicampur, Nang? Amit. Nggih, suwun Nggih, nggih. nggih. Kowe iki iku ya, tarik. Nggih, garingan. Loro ya. Ya. Aku minta satu boleh? Boleh ya, makan hati-hati panas ya. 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 Tangan peget kabeh. Awas ya, ya wis gak apa-apa ndak makan lah. Kamu sini bocil, masuk konten bocil. Lah, kalau di situ nggak kelihatan. Halo. Nah, rumahmu mana bocil? Endi? Ya gak usah dijawab gak apa-apa bocil ya. Nah, sing penting kamu kan masuk kamera ya. Lah jere rumahmu endi lah bingung Omahe kok bingung.